Allah kita ada orang dipah. Ayo nang mono ayo mono ayo kanggo sing dia kerupuk melarat tibang wonge macam melarat sugi bae ya. Sing dia kerupuk melarat semunan nambe pisan Mas Albian rasane kaya wis tetahunan Mas Albian kelingan karo kasih kocan Mas Albian hati rindu ora ketahan Mas Albian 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 yen awan ada di bayangan Mas Albian yen bagi Mas Albian akan jadi impian pamani bangi jagat dan Mas Albian Mas Albian ora ketahan Beni Audio habis bro bintang muda Mas Albian isi anak lanang ya kepegelen Mas Albian sing doyan kerupuk melarat ayo ora bantal kuli sing dadi batur sapi sing nyakseni tangis ning tengah wangi perasaan keder ora karuan domang kenen hati nyandang kasmaran rentek udang ngopi sikanan serang hati sing lagi kesepian hati kayung kebayang-bayang musim modern dadi kembang rindu yen awan dadi bayang yen bengi Mas Albian dakang dadi impian kelingan karo kasih pocaan Mas Albian hati rindu ora ketahan kanggo Mas Albian kanggo anak-anak catanggul sing masih anak
kesepian hati kenayo kebayang-bayang musimu dan masal biang dadi kembang erindu yen awan dadi bayang yen bengi masal biang dadi impian kelingan karo kasih ocehan hati rindu ora katahan Masal biyen sing duwe krupuke marang kanggo anak-anak Bandung. Oh, bintang muda Baby Audio Abestro tal kuli sing dadi batur sapi sing nyakseni angin kawangi perasaan ngedar ora karuan domangkening hati nyandang kasmaran rintik udan kopi sikana suara hati sing lagi kesepian hati kayo kebayang-bayang musim muda dadi kembang erindu sewulan nembe pisan rasane kaya wis tetahunan kelingan karo kasih pocahan hati rindu ora ketahan. Terima kasih. Senang. Apa sayang? Dasar kau